Penak nomor jadi. Seru limo. Iko yo, kaya ngono lho karo mbok iki. Yo ben wong cek lara kaya. Iki dawa-dawa pun kuat ta sangat. Kuat sangat. Pun sawis ke tunggal bapak sawis iki wong meneh. Iki wong selamat siang Mister Gareng sak rombongan kami minta. Langsung. Check out. Langsung. Wah. Ini sama. Ada apa? Eh? Ada apa? Boy, boy, dia.